aja dikaweng lamun bocah. Maju terus pantang mundur, rame-rame suarane reok mujara ke sana. Yen ringan sama dijing-jing, yen berat sama dipikul. Ari kembang boleh wes aku tambang dawa ditekuk telung, tambang dawa ditekuk telung. Aduh baleha aja semanggung, yen wang sul kulane melu. Mbak leha pengantin wadon sing paling prigel dewe. Alon-alon keranginan bagian alon asar aja kedinginan. Mega mendung ning awang-awan, terenggiling kandel sisike. Tega nundung tega nyawa, ari wong demen kelingan kenang emane. Bekas majikan sing ditembangi, minangka mimi ajam sing paling eman dewe. Sareng majikan lanange kedik, Bapak Warsono aja lali selawase, aja lali karo kulane. Wong ditinggal mira larane, bidanas pinggir sekarang, orang kena maden liari makin lawan sok gawe larang. Ibu resa sing ditembangi, ayah resa dewek sing mirengaken, sedulur sing paling bela dewek. Aduh baleha sayang, sareng mama duwe gede, bos Hongkong aja lali. Kanggo bekas majikan dewek, mimine aja wong sing paling eman dewek. Syukur penting rukunan, badan siji arep sapa sing eman. Yen dudu sampean siji sing dadi gandulane hati. Jeruk manis dari Jepara, mau nangis takut ketaran, berasa malu. Aduh nopresa Mama Ejihan matur kesun, Mama Ejihan wong sing paling eman dewek. Mama Ejihan sing paling sayang. Kolang kaling sabrangkana, kelingan waktu zaman semana. Matur kesun Mama Ejihan sing paling eman dewek. Kembang temu ning serpakeun, barang ketemu rasane seger.
Tunggak jati ning pesarean nyandangan sing kaya ngapa. Aduh Mama Ejihan, Mama Ejihan maning, Mama Ejihan maning sing ditembangi. Mama Ejihan dewek sing hormati, Mama Ejihan no sing paling eman lan sayang. Baleha minangka pengantin wadon sing paling eman sareng Mama Ejihan keting wong Majalengka. Wong Majalengka, wong Majalengka sing ditembangi, wong Majalengka dewek masing bayari. Wong Majalengka, aduh wong Majalengka yen emah katone mane sareng Mama Ejihan keting wong Majalengka dewek masing mirengaken. Ngaturaken matur kesuwun dihormati ning wong Majalengka maning sareng Mama Ejihan keding sareng balehane keding di paidalan maning wong Majalengka disambung maning wong Majalengka. Wong Majalengka wong sing paling eman dewek, wong Majalengka sing paling eman. Terus aduh wong Majalengka yen eman katon eman Mama Ejihan, Mama Ejihan wong sing paling sayang dewek, Mama Nabila sing pade dewek. Kadang kenal kali ne wungu ajar kenal kulane nembe ketemu. Ngaturaken matur kasuwun dihormati ning wong Majalengka sing paling eman sareng Mama Ejihan gede sareng Mama Ejihan gede sareng Mimi Ejihan gede bekas majikan sing paling eman. Aduh wong Majalengka yen eman katon eman arep sapa menikah eman yen durung sampean sing tadi gandolane ngati lara bilang malara bilang larane kula wong tadi dalam. Aduh Majalengka eman katon emane sareng Mama Epina Mimi Epina gede sareng Ibu Neresa Ayah Resa sareng Mas Endang gede sareng Bale Hae gede sareng Mas Diane gede minangka pengantin sing paling eman dewek sareng wong Majalengka